Wait, wait. Ho, wait. Ya tenoning pertapan Arga Kutha Runggu kabibarake. Lah kok tekono sewijining titah ingkang sowan ngabiyantara munggah ning pecrabakan Kutha Runggu. Kamangka ora sisip saka ing Pandulu ingkang prapta arawuh sartane tedhak ning pertapan Kutha Runggu iki ora pangling panditing Kundalini ya panditing Kendali Sada. Kamangka nggone sowan ngracut busana kabrahmanan lan ngrasuk busana kasatriyan ora mengkota dhisiki Anoman ya senggana ya mayangkara. Sadurunge aku miji kelawan sowanmu luwih dhisik aku arep takon karo kowe kena ngapa ning atase jeneng para kuwi pandhita ingkang wis dhuwur ngilmune pandhita ingkang wis kondhang sartane pandhita ingkang wis ibarat wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan nanging kena ngapa to sababe Anoman nggonmu sowan ning pertapan Kutha Runggu kaya-kaya sajak kowe arep nglebur tapak asta nedya suwitana ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi senggana ya mayangkara. Nunamit pasang Kalimantabi dina bena ngiladuni dumawing tawang tuwang linepat ning tulak manu penemban. Sewu lepat menawi ingkang dados pokal damelipun ingkang abdi pun senggana ingkang abdi pun Anoman kula nyuwun lumebering samudra pangaksami. Kenging menapa ta sabab jalaran kula kepingin mlebur tapasta wonten ngarsa paduka Sang Pinandhita inggih sesembahan kula guru kula ingkang kula sungkem lan ingkang tansah kula aosi lan kula bekteni inggih menika Sang Penemban Kesawa Sidi. Penemban sayekti mboten kateges kula menika badhe nilar dhateng kabrahmanan kula nanging ngemuti lampan kula menika sampun dangu sanget anggen kula gesang wonten ing Madyapada Penemban. Kula sampun tau tate dados satriya lan kula sampun ngracut busana kasatriyan tumrap ngrasuk busana kabrahmanan. Lah sak menika kula menika nggadahi rasa pangrasa bilih sampun boten dangu malih gesangipun Anoman. Pramila saderengipun matur ingkang langkung kathah saderengipun kula lajengaken perembakan kula kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjung wonten ngarsa paduka Sang Pinandhita inggih sembahan kula pun Sang Resi Kesawa Sidi. Wong bawana langgeng sinunggi datanawrat gawe kaget atur-matur bekti ana ngarsaku. Ya Anoman tak tampa. Ora lewat pangestuku wae tampanana. Nggih, penemban iki. Banjur apa ta wigatine jeneng para sowan munggah ning pertapan Kutha Runggu. Penemban ana paran. Sayekti sowan kula menika mboten badhe nglebur tapak asta sartanipun sowan kula menika mboten badhe suwita wonten ngarsa paduka Sang Pinandhita. Namung kula menika namung gadahi salah satunggiling pitakenan tandha pitaken ingkang mboten saged kula icali saking lebeting manah kula. Inggih menika babakan gesang kula menika lho, Bro. Uripe Anoman ingkang kepiye? Nuwun sewu. Kula sampun matur bilih kula menika sampun mataun-taun mangabat-abat gesang wonten Madyapada. Bebasanipun kula menika sampun wareg mangan gempalaning jagat legiasining kawontenan. Kula menika sampun jeleh Penemban. Pramila sowan kula menika mboten wonten ingkang badhe kula aturaken kejawi namung kula badhe nyuwun dawuhipun Sang Penemban Kesawa Sidi benjang menapa kula badhe kabanjut dening dewa benjang punabi kula badhe sowan wonten ngarsaning Gusti lan benjang menapa ingkang abdi pun Anoman menika manjing kasuwargan manjing loka boko Penemban. Awit menapa sampun jeleh lan sampun dangu kula nyumurupi angkara murka ingkang sansaya dinten boten sansaya suda nanging malah sansaya ngrembaka. Angkara murka ingkang mapan ing jagat mriku. Kula menika sampun ngibarat kula menika sampun tuwuk, kula menika sampun wareg Penemban. Wong bawana langgeng sinunggi datanawrat ora mengkota dhisik Anoman wonten dawuh. Pitakonmu ingkang kaya mangkono mau bakal ndak wangsuli. Matur sembah nuwun. Matur genging panunggeng tanpa pindhan Penemban.
Jenyata paduka ingkang saged paring pepadang lan pepajat tumrap manahipun ingkang adipun Anoman. Nanging aku ora arep mangsuli besok kapan kowe modar ki ora. Aku arep mangsuli pitakonmu. Pitakon kula ya kuwi mau ingkang mbok takoni besok kapan lehmu arep kabanjut dening dewa. Anoman wonten dawuh, mene tak jarwani. Titah gumlaroning jagat iki perkara umur, rejeki, sartane jodoh kuwi wis Gusti ingkang mesthekake. Jodoh rejeki pating niku sampun Gusti ingkang mesthekaken, lajeng menungso menika namung gadhahi pesta, rak ngaten to. Iya, lah kula menika pendhita. Dados kula menika nggih tanggap kalian ngelmu mekaten menika. Iya. Nanging ngene. Ngibarate wong kang nandang lara, kang nandang ruga, ora kepenak awake wae mesti bakal ditambahake, digolekke tamba supaya bisa waras wiris bali kaya wingi uni maneh. Nanging kenging apa? Kena ngapa kowe kuwi entuk anugrahan saka para dewa, entuk nugrahaning Gusti wujud umur ya yuswa ingkang panjang. Kena ngapa ora mbok syukuri, kena ngapa ora mbok gawe kepenak. Lah kok teko malah kowe takon ana ngaresaku besok apa lehmu arep kabanjut dening dewa. Anoman dudu neng kene papane wong arep golek dalaning pati. Kesawa Sidi kuwi dudu kok dukun, Kesawa Sidi kuwi dudu kok wong ingkang bisa mangerteni wong sing iso ngramal sok kapan patimu, sok kaya ngapa uripmu, lelakonmu kaya ngapa, dudu papane neng kene Anoman. Mergo aku iso wae ngandharake, nanging yen aku ngandharake aku dosa. Dosaku apa? Aku ngluwi marang keparenging Hyang Maha Nasa, aku ngluwi marang keparenging kodrat. Dadi aja gelo atimu. Yen to pitakonanmu ora tak mangsuli, yen to wangsulanku iki ora gawe lega atimu, Anoman, ya mung aku njaluk karo kowe. Apa ingkang wis mbok rasakake sak suwene iki, wiwit jaman Ramayana kowe nderekke Sinuhun Prabu Rama Wijaya, nganti saiki kowe nderekke marang para Pandhawa, kowe momong marang jagating Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Aku mung njaluk lakonana sartane aja nggersah-ngersula nggonmu urip, merga Gusti sartane Jawata ingkang maring kanugrahan marang jeneng sira kuwi yekti mung jeneng sira Anoman ingkang bisa nglakoni. Ya nglakoni yuswa ingkang panjang. Merga durung karwane yen to Kesawa Sidi pikantuk yuswa ingkang panjang kaya to dene Anoman, aku kuat nglakoni. Mula kang saka kuwi Anoman, syukurana sartane kepenakna leremna rasamu, aja ndeni pitakonan kang kaya mangkono, senggana ya mayangkara. Anoman Pracandra Seta cecarawon kapindha senggana danu prawata wila aduh menembahan nuwun sewu sowan kula menika namung badhe pados pajar tumrap manahipun ingkang dipun senggana, lah kok malah kula dipun wirang-wirangaken menika. Ya pancen pitakonanmu kuwi sajak kowe arep nyoba marang kasudebyane Begawan Kesawa Sidi. Anoman wonten dawuh. Nek kowe arep golek ngilmu sing kaya ngono dudu ngene panggone. Nek kowe arep goleki besok apa patimu dudu kok kene panggone. Kula mangertosi, Mremban. Nanging sinaosa mekaten. Sinaosa kula mboten saged mangertosi benjang menapa ing abdipun Anoman mriku badhe kabanjut sowan wonten ing Lokabaka, nanging kula kepengin suwita nersanipun Sang Pinandhita. Lha kok molak-malik niatmu? Mau jare kowe ora arep suwita ngaresaku, lah kok kowe dadi arep suwita? Kula badhe suwita. Kula mboten badhe wangsul wonten ing pertapan Kendali Sada ngantos benjang sak sedanipun, sak modaripun. Ingkang abdipun Anoman kula badhe suwita lan kula badhe nderek gesang wonten ing pertapan Kutha Runggu mriki, Mremban. Ya. Yen to pancen kowe arep suwita, kowe arep melu urip aku ning pertapan Kutha Runggu, tak keparengake nanging aku njaluk sawijining kekudangan. Kekudangan menapa? Anoman wonten dawuh.
Ana ing pertapan Kutha Runggu iki mengko ora suwe meneh bakal nampa daya. Kamangka daya iki mung arep mbudhek banyu bening kanan pertapan ing Kutha Runggu. Ora arep suwita ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi ning mung arep nyutat marang kalungguhanku nggonku madheg pertapan ning Kutha Runggu kene. Mekaten, iya. Banjur lajeng keparengipun paduka Sang Penemban kados pundi? Daya ingkang dak sebut iki mau undurna supaya aja ngasimapan ing pertapan Kutha Runggu. Ya mung ana wewalere lan ana pepalihe. Nggonmu ngundurke marang daya iki mau aja ngasi ana raja pati ya Anoman. Ngestaken dawuh. Gunakno watekan ya kuwi ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake Anoman. Ngestaken dawuh ngepareng kula nyuwun pamit madal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik senggono. Jagat pangestu para paman wonten dawuh nggih. Lah kok teka kawontenanipun elok timen paman. Elok-elipun kados pundi? Cobi to laturi nyawang. Laturi Mas paoseken kawontenan wonten ing tapel wates pertapan Arga Kutha Runggu. Dereng kantenan lan dereng ngantos kula sowan ngersanipun Sang Begawan Kesawa Sidi. Lah kok teka menika ingkang nyegat kelawan lampahipun ingkang putra Ngawangga mboten mangling Anoman. Lah nuwun sewu mengki riyen niku mengki gek-gek senes Anoman. Lho, liripun. Menika ora gunung to, Nggih. Inggih. Gunung menika mesti kathah munyo. Gunung menika mesti kathah kethek. Kamangka jenise beda-beda enten sing putih kaya Anoman, mbok menawi niku senes Anoman. Paman wonten dawuh. Senes Anoman kados pundi menika ngrasuk busana kasatriyan. Oh, nek ngaten nggih Anoman. Nuwun sewu. Mboten pangling ingkang pertedhak wonten ing tapel wates pertapan Kutha Runggu menika Gusti kula Ngawangga. Weh lah dalah. Anoman tenan iki. Nggih, Sinut. Ya aku nerpati karena Basusena Ngawangga. Ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa ora let pangestuku tampanana. Sampun kula pundi. Putu kula Plasa Jenar bekti kula kunjuk. Ndasmu lah. Aku iki pate tak anggap putu. Tuwa kula karo kowe. Oh iya. Ya tak tambah pangestuku tampanana ya, Mbak. Ya. Nuwun sewu sinuwun Ngawangga kados pundi? Wonten wigatos menapa teka sak mangke praton ing pertapan Kutha Runggu. Anoman wonten dawuh. Anane aku praton ing pertapan Kutha Runggu iki merga aku arep pinanggih kelawan Sang Pandhita Sedati ya kuwi Sang Kesawa Sidi. Mula aku arep njaluk dalan kowe sumingkira saka pangarepaning para Sata Kurawa. Aku arep pinanggih lan aku arep suwita nglebur tapak asta ana ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi. Mangke riyin kula menika sak mangke sampun tinampi minangka cantrik lan seswa kinasipun Sang Begawan Kesawa Sidi. Banjur karepmu pramila mboten wonten idi palilah saking Anoman ugi mboten wonten idi palilah saking Sang Begawan Kesawa Sidi menawi badhe pinanggih. Teges kowe mepalangi karepaning nata Ngawangga. Tartentu kemawon mekaten. Paman Patih wonten dawuh. Kurawa pun ketapaken. Oh nggih. Sisandenene digawe geger ngestaken dawuh. Wonten pundi papan menika Sengkuni menika mesti damel geger. Oh lah nggih. Wajib menika. Nggih tang nggih paman nggih. Kurawa, wonten dawuh. Ana kethek putih iki dikerubut. Anu seraken dawuh. Anoman tekan kena nggo gatheng sirahmu.
gangira rekalane nguni nakamakikian kumambang katonku mawang bisa nyoman ampet kisah manaut sikro parang ringsang bayu siwi. Wah, terus malah ngerat panusmaning jajalanat ora pangling Anoman ingkang mepalangi lakune Pursata Kurawa Karta Marmana maran sajak kowe arep kepanggih lan kowe arep ketemu marang sesembanku yo guruku Sang Kesawa Sidi yo kowe mikira ora minggat saka pengarepanku ora awir-awir antas malang-malang tak putung kudu bisa nugel jagane Anoman kowe dhisik yen to kowe arep meguru Swita Nursaning Sang Kesawa Sidi. Oh, babuk babarwowo. Ora minggat saka ngarepanmu candhak buntutmu, kepruk ndasmu. Tak nggo tambul sak kadang Kurawa mati dening aku. Oh
Oh. Ah. Awas kowe. Hei. Wah. Oh. Oh, ayo. Hei. Oh. Ah. Sambato. Oh. Ah. Hei. Oh, ayo. Oh. Hey. Oh. Hey. Tahan. Oh. Sambato kowe. Hit. Wah. Wah. Hey. Wah. Mungsuh munyuk lagake pedhang. Mongso lakon nggo lawuh kowe. As. Oh. Hey, wait. Wait. Go. Wait. Mati ya.
modar kowe. Ayo. Mongso iso ngalahke gamanku parat. Aduh. Ya jiret apa iki? Rekku ayo. Wo. Tegong Siti Tanaya majeng datan pasu sila micil tukanira sang narmati ponang kerot kanang mriwe kumriwes pucaing arawes yen sinabata marang sagedeng alah menungso ora tatanen panus maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat lah Kurawa lah kok dadi kalah bubar mawut mung mungsuh kewan ora cethuk apa kelakon Nerpati Ngawangga ingkang kudu temandang ya Anoman kowe tak lepasi pusakaku Kyai Kuntawijaya Danu. Ngener dadamu sisan dening ngener mestakane gurumu sing aran Begawan Kesara Sidi kuwi mati dening aku Kyai Anoman. Ati le. Tebat kaya kelan kesit pindha tatit. Lambang jemaring Kyai Kuntawijaya Danu. Nalika semanten mus pinepasaken dening Nerpati Ngawangga Sang Prabu Karna Basusena. Tanggaping gatiri Sang Anoman nyumurupi bilih jati pusaka arsa deneraken wonten mestakaning Sang Tapa Begawan Kesara Sidi nalika semanten pusaka ingkang kumleang wonten ing antariksa sigra den caut den candhak dening Risang Senggana ya Sang Anoman nalika semanten Nerpati Ngawangga Sang Prabu Karna Basusena ingkang nyumurupi bilih pusakane sampun kelampah karebut dening Sang Senggana. Bungon-bungon nyasira tintrim wardaya sungkawa. Jelih-jelih ajrih awit pusaka ingkang sampun dicasake kastaning Nerpati Ngawangga. Jagat pangestu Kara Prabu Karna durung babak kulitmu durung putung balungmu wis nglepasake senjata pamungkas ya ora pati-pati ndak balekake yen to kowe durung bisa nyembah dlamakane Senggana Parat. Ayo waduh waduh mati aku. Mati tenan aku. Nyuwun sewu Angger Adipati Karna kenging napa paman mati Harya Sumuni pedhang kula aman. Wah edan.
Lawang tangis menika kados pundi nggih? Nuwun sewu. Ketiwasan paman, ketiwasan liripun. Ing pengangah kula nglepasaken senjata Kyai Kuntawijaya Danu menika. Kinarya nebak mundur Anoman. Miwah kula badhe mejahi dhateng pun Begawan Kesawa siji. Awit badhe kula suwitani sajak mboten kersa. Awit Anoman mepalangi. Nanging kuciwanipun pusaka dipun bujung dening Anoman malah sak menika dipun rebut paman. Paman Haryo Sengkuni kula badhe ngatas dhateng para dewa paman. Mati tenan aku, mati tenan. Bali ora? Iya, Bali ora? Heeh. Gage Bali. Hah? Bali. Nek yahene sumber kencana kira ngliwat. Omongane bayi, ayo Bali. Kurawa jak Bali. Heeh. Yo pulang yo. Dur. Lho. Ayo le bali le. Lho, napa pun kepanggih Sang Kesawa Sidi? Durung kok iki sing di omah wis wis tutup. Tutup pripun wah. Wis bali malah seneng malah ning omah iso simulasi mati. Ngene ya. Oh, sampeyan kok nyambut gawe urung Kayak Anggra Dipati Karna. Ditutke kae Sungkawa. Sungkawa merga pusakane direbut karo Anoman. Man. apa? Ora mesake apa? Mesake apa? Bedhae apa aku mesake karo Kurawa? Kurawa pendak tekan ngendi papan mung mbebutek banyu bening kanan. Mung gawe kisruh. Pamite nyambut gawe tekan nggon simulasi muter. Iki Kurawa. Lah iya. Heeh. Endi pusakane mau? Kowe kepengin pusakane Prabu karo Bali? Heeh. Ana syarate. Syarate apa? Kurawa jak Bali. Wah, padha wae. Wah, wis ora main iki. Bali Bali, mundur.